Udan kang beli mudun-mudun, sebab musim ketiga gawe dampak ming terus nyusutnya debit banyu di waduk Setu Patok Kecamatan Mundu Kabupaten Cirebon. Wong tani di sebagian wilayah Kecamatan Mundu khawatir stok banyu beli mampu kanggo memenuhi kebutuhan pertanian di masa tandur keloro. Sekian sebagian gede wong tani wis ngelakuaken tandur kang dipestiakan tanduran pari butuhaken banyu kanggo perkembangane sampai cukup kanggo dipanen. Banyu sing waduk Setu Patok yang dibagiakan ning desa-desa ning sebagian kecamatan di wilayah timur Kabupaten Cirebon ning kondisi banyu kang nyusut seterusnya durung udan uga, sebagian wong tani dipastiakan beli bakal nandur. Miturut wong tani, kondisi nyusute debit banyu Setu Patok lan gawe dampak ning akeh sektor pertanian kaya sekian terus kedadian saban tahun, ruwi-ruwi lamun langka udan. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.